Lapor palsu. Berhubung rego plastik munda, kabeh kebutuhan munda, perpawanan ya munda. Jadi engko bengi nek sampean arep munggah kudu tambah idut blonjoku, laporan selesai. Sono jahe nyamar dadi daging sapi nang jero rendang. Awale halus, mulus. Ternyata tos tur gawe emosi. Loh, polane awal kenal ya kaya gula sing rasane bener-bener legi. Tapi masa wis urip bareng, jebul kaya biji kopi sing atos tur pahit. Siro oh. Wani nampani. Ya wani, mergo eman bedakku berubah warna karena goresan tangan kotormu. Mending aku tak lunga kene. Emang bener kondone wong saka Sabang sampai Merauke, awak dhewe iso ngrasake. Luwih becik ngeculno wong sing wis pengen lunga daripada atine lara. Ya wis aku lunga. Sira aja lunga, tunggoni sedelok, ngomong arek ngising nang kali. Awas nek lunga tunggoni omah. Jare kon nunggu omah, ngising ra wis-wis. Wis bengi aja nang ndi to?